Nggih, mriku sajaipun nggih badhe katur dumateng ingkang panyuwun gending monggo. Nggih sampur enggal dipun ageng. Sawerane di bro. Nalikane biyen ngeterane lungamu ora tek bisa suwe ora ketemu hambarane tulung agung kan gediri wadmur pamit lungku aku sengu sapi madem mantep gonmu bakalan niat lungo kanggo cukup bebrayan kali wis po Ha ha ha.
kanca-kanca sing adoh tapi iki kepeksa tuwaman berkare bro. Pripate glire esop ngucewat agawe bingung tan saya ora kuat sumampir selendang kuning meng kudake ibui pantas luas tur ane dasar prasojo esep anggodo mikat ati yen to anggeget ladri wis nyoto putri ayu ponorogo agawe aku ke taman asmoro kelingan nalikane disemono lewat kutho Trenggalek ponorogo ketemu kenalan marang sliramu atau tukul tresno ing rasaku selendangmu kuning ana pundakmu kepengin sandring lan bisa ketemu wis nyoto putri ayu ponorogo lamlamon katon katon kelingan nalikane semono lewat kutho Trenggalek ponorogo ketemu kenalan marang sliramu monggo bareng kang nyuwun kopi lon tresno e rasaku selendangku kuning ana pundakmu kepengen sandring lan bisa ketemu wis nyoto putri ayu ponorogo lamon katon katon nang ngono ya lambot waros diramu jeng-jeng kaya rapi sengucati sabar wancit tanpa anggot hati nanging aku wati brokno kukasan nih teman nadja-nadja bunga rasaku lamun bisa
tenane tali tresno